acara kita mulai, akan kita tampilkan satu buah fragmen yang akan dimainkan oleh Mas Meiki Mas dan kawan-kawan dengan judulnya Roro Jonggrang. Pada Bapak Ibu tamu undangan ingkang nembe mawon rawuh mengaturaken sugeng rawuh, Bapak Edi Sukirman juga BPH, Bapak Ibu tamu VIP juga Bapak Ibu tamu undangan yang hadir di tempat ini di Museum Keprajuritan pada malam hari ini. Saya mengucapkan selamat datang, selamat menikmati acara ulang tahun IKG yang ke-47. Mas Mei, dipersilakan. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Mei dan kawan-kawan. Dene aku saiki wis kelakon. Bandung sing rumangsa sekti mandraguna. Jebul kena tak apusi. Tak kon mlebu ana sumur, tak kon njupukake gathing wae gelem. Kamangka sakjatine mung arep ndak pateni. Tubles nganggo watu. Saiki kowe mati kowe Bandung. Antik puna kowe sesongaran. Rumangsa yen kowe sekti mandraguna. Wis saiki wis rumangsa bisa malsake lara lan wirangi Kang Mas Prabu. Jonggrang. Loh. Kowe suarane Bandung. Kowe ning ngendi, Jonggrang? Jonggrang. Loh, Bandung. Jonggrang. Mati kowe, Jonggrang. Loh. Mati kowe. Kang Mas Bandung. Ora sedadak nang kowe. Monggo Kang Mas. Aduh, licik kowe, lames kowe Jonggrang. Monggo to. Monggo lenggah rumiyin. Tak pateni lho kowe. Lho kok panjenengan menika tos pundi to? Kowe gawe cinta kaku Jonggrang. Kowe rong tau ngrasake kerisku kowe Jonggrang. Sampun. Kapan? Saben dinten. Ora guyon. Saben dinten. Iki aku nesu tenan ora guyon kowe Jonggrang. Cik, mangke rumiyin to Kang Mas. Kawit wau kula niku mboten maem lho. Mergo namung nenggo panjenengan, gek kapan panjenengan kondur kok. Nggih, sampun to mboten saduka-duka ngaten Kang Mas. Wong nyatane kowe gawe cinta kaku. Nalika aku njegur ana ing sumur njupukake gathengmu ning kowe malah numblek. Nek dudu Bandung Bandawasa wis tekaning pati Jonggrang. Mangke rumiyin. Mbok inggih ingkang sareh ngaten lho. Kula tak matur kalian panjenengan Kang Mas. Saiki karepmu kepiye Jonggrang? Ngaten. Samenika dipun sarungaken rumiyin. Mengke nek anu kula dos pundi cobi. Kula pun marem dipun ngotenaken dhateng panjenengan Kang Mas. Ya lebokno. Sarunge ngendi? Ayo goleki. Kenging napa lho? Alon-alon. Saiki kepiye karepmu Jonggrang? Ngeten ji Kang Mas, ngaten. Ing sedya kula menika kepingin sanget gadah garwa ingkang sekti mandraguna. Pramila panjenengan kula cemplungaken wonten sumur. Mbok menawi nggih panjenengan slamet tak panjenengan dados garwa kula estu. Oh dadi karmu
Nek umpamane kula menika mung arep duwe bojo sapa-sapa, ket wingi wis duwe bojo. Nanging nyatane kula pikantuk panjenengan. Oh, dadi ngono. Panjenengan sampun Ngono wong ayu. Sampun. Ngono wong ayu. Iya. Aku wis ngerti sejatine kowe mung nodi katidayanku. inji Kang Mas. Nek dudu Bandung Bandayawasa wis mati wingi-wingi ditublek ning nggon Mila sumur leres. kain. Mila leres Kang Mas. Pramila kula rak namung nyuwun panjenengan mundhutaken gateng kalih kula. Jadi kowe tetep tresno karo aku wong ayu. Mestinipun Kang Mas. Sampun dangu anggen kula ngantu-antu kalian panjenengan. Rara jonggrang kang su lestya Menapa Sing wadon sangliwati kayane panjenengan menika lho? agawe rujitek aja gregetke wong ayu. Kanyata kowe mung nodi kadegayanku tenan. Kula menika tresna sanget dhateng panjenengan Kang Mas. Cara apa kang si swara suling nandang sarane Ning estu lho nggih panjenengan tresna estu dhateng kula lho nggih. sekseni bumi langit wong ayu. Tartemtu tak tu jonggrang. Ning kula nggih mboten nginten babar pisan yen panjenengan menika gesang malih lho Kang Mas. Nek udu Bandung wis mati tak kandhani kaping-kaping to wong ayu. Ya mung sliramu kang bisa nggugah ati lanangku wong ayu. Lumampah tanpa kembang mawar mekare gadung pancen oke wis ana buktine nikmat ya ning jero mundut sekar melone gadung timan lestari yoti urip ing Wonosegoro iki besok nek wis komplit ketoprake ora ming loro. Anji. Seksene barang kae kon melu. Kepara kan Bapak Ketume ugi. Wah, kae dadekke minak jinggo apik. Aja. Piagane saka kecubung gadung wong ayu.
Jos. Iya. Wis ping pindho iki aku diiringi. Sing biyen salah muga-muga saiki bener. Kentang diajeng Iji kula Kang Mas. wis sawetara suwe anggonku kumpul karo kowe. Kumpul. Heeh. Iji. Ning kowe urung tau nglanggati apa kang dadi katresnanku wong ayu. Wonten dalem sewu inggih Kang Mas. Kula lan panjenengan menika titaing Gusti ingkang akarya jagat ingkang linuwih. Karepmu kepiye? Lho yen panjenengan menika badhe mundhut garwa kula nek durung sah ya urung kena. Pramila. Iya, iya. Yen panjenengan badhe mundhut garwa kalian kula nyuwun pamundutan Kang Mas. Isih ana pamundutan maneh wong ayu. Menawi wonten ing Wanasegara menika menawi badhe dados manten kedah sesirikan. Apa kuwi? Kepara kedah sesuci rumiyin. Pramila kula nyuwun dipun yasakaken candhi si Kang Mas. Apa sing ora bakal tak turuti wong kowe njaluk candhi pira cacahe wong ayu? Sekedhik Sithik iki pira rak ya ana kula nyuwun hitungane to kowe? nyuwun candhi cacah 1000. Pira? Cacah 1000 Kang. Lho kok 1000 lho? Lho panjenengan menika wong jejering piyayi ingkang luhur budidaya bawa leksana. Kepara panjenengan menika sekti mandraguna. Iya, terus karepku kepiye? Kula nyuwun dipun yasakaken candhi cacah 1000 ning setunggal dalu kedah dados. Ya tangeh kelakone ngono jumrah wong 1000 kok sawengi kudu dadi. Lha wong kula mung nglarasaken panjenengan ingkang Iya, mesti tak turuti wong ayu ya. Dadi 1000 sewengi kudu dadi. Injih. Sabu panjenengan Kang Mas. Kanggo ngatonake tresnaku marang slireng wong ayu, 1000 tetep Pak saguhi. Matur sewu sembah nuwun sakmangke menawi sampun setunggal 1000 menika dados esukipun kula dados manten kalian panjenengan. Tenan yo. Iki ora kena cidra meneh kowe ya. Injih Kang Mas. Ayo padha meminta karo Bathara sing hakarya jagat. Pun Kakang bakal ngudanane apa dadi panyuwunmu wong ayu. Monggo-monggo kula dherekaken Kang Mas. Sini aja. Kepiye caraku anggonku bakal nyabarake Bandung Bandawasa kae anggone ora bisa dadekake apa kang dadi panyuwunku. Yo, aku tak njaluk marang kawulaku kabeh ing Wanasegara. Kabeh wong Wanasegara kawulaku. Aku njaluk pitulungan marang kowe. Ayo. Padha tanya, Mandek ya kotean wae. padha bonga-bonga, padha kotekana dimen Bandung Bandawasa kae. Sabar anggone gawe candhi. Tato. Ayo, kabeh kawulaku padha kotekana lesung timen Bandung Bandawasa ra sida anggone kegawean. Lho, iki lelakon apa yahe no jago klurukno wong obong-obong. Lah iya nih.
Jonggrang. Bandung. Iya. Aku wis bisa minangkani pamundhutmu sinajan to anggone gagat esuk luwih cepet. Dadi tenan. Ayo, nek kowe ora percaya candi kae dadi ayo hitungan. Saka sisih kono, saka sisih sono ayo. Hitungan. Aku bakal ngitung ya Kang Mas Bandung. Gage ndang hitungan. Siji, kene rene bareng karo kowe. Siji, loro, telu, 100, 200, 300, 500, 999 Bandung. Dadi kurang siji. Kurang siji Bandung. Ngene wong ayu. Ora sah dipetung mung kurang siji. Heeh. Liya dina tak gaweke candi sing akeh meneh. Emang. Kudu saiki kok. Nek kowe ora iso tegese ora bisa nangkani Ngene, pamundhutku Cahayu. Bandung. Candi sewu cacahe sewengi tak gawe mung kurang siji. Liya dina tak gaweke sing luwih akeh meneh. Emang. Wong aku njaluke saiki kok Bandung. Dadi kowe tetep ora gelem. Emang. Tetep ora gelem dadi garwaku kowe, Bang. Emang Bandung. Pancen ing sakawit aku wis cubriya. Yen tenane kowe mung licik tansah apus krama karo aku. Sakarepmu anggonmu bakal ngarani nyatane kowe ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukku Bandung. Dadi kowe ora gelem tenan dadi garwaku. Ora seti aku dadi Jonggrang. bojomu. Apa Bandung? Mergo candi kae cacahe kurang siji. Heeh. Kenepe kowe Jonggrang. Aduh, Jonggrang, kowe dadi watu Jonggrang. Aduh, dewa kula mlepat menapa Jonggrang, kowe dadi ratu Rayu. Tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Meki Mes dan Sri Mende, seniman asli Ikatan Keluarga Gunung Kidul.